Ya. Cuantik ya. Aja. Karepe iki men rukun. Ben ijo-ijo wae. Aku tak lungguh ya, Pak. Iya. Uket mau ngadeg terus kowe gek lungguh. Wilujeng dalu Mbak Mega. Wilujeng dalu ugi Mbak Lintang. Dan derek belajar ya, Mbak. Sami mawon kula nggih kok. Lintang karo Mega. Rukun ya. Dikasih lagi napa to sakjane? Iki padha dene manggone neng dhuwur. Apane? Lah Lintang karo Mega kan dadi. Oh iya. Iki malah gawa barang-barang angkasa. Iya. Ayo do disawang saka kene wae, Lah Pak. iya. Iki reuni dalang Rosinden. Telek. Yo. Ingkar ngkur. Mangga Mbak Lintang. Nyingkar nyingkur. Monggo. Ningsen yen mutan lelampahan kang kauri. Napa ta Mas Kimpul? Kuwi sirek Sirek napa? iri. Ya anggere nganggo si ngarepe. Lah nek ora nggosi lah ngopo? Lah kok nek ngomong blirik ngono kan. Heeh, ya. Tresno tulus nadyan engku bekas Ya dibacutke langsung dangdut wae. Ya. Ya Pul.
ning papane dhewe-dhewe. Nggih. Dewe-dewe. Lah iya. Nggih. Sampun pun sendikane sedaya Nggih. pamundutan. Sampun sedaya niki. Pun Ya. komplit